Pencernaan. Wani. Manjate yo ora wani lek kowe. Mau metu ndi? Jebakan. Manjate kan seret lagi. Ini pokok dia pokok ngarepe kae ngebul pokok jane karo elik iso iyo punya dhewe pun pokok ngene bapak pokok kae prik iki manjat kene nyong nang ngarepe bro. Udare kok ngebul rem ngarep bro. Tak dong kok. Tak rapi jeblong kuwi. Ki madet nang ndi? Nang kana yo Elis Karsina tak gunjang nyong. Kok ora ngarep 15 bar mesti. Heeh. Ngapa sih?
kan turun terus ada yang orang-orang kayak motor naik motor kayak kan kayak udah gini sih nggak bisa jadi orang ngeremnya serba apa. Oh,
Keluarga Anda.